wis denaturaken marang Dewi Wresembadra sigra katiti priksa. Isining gendhoga pancen mung wulu wektuning pagunungan kadidene kobis buncis ledri kenthang lan sak pinunggalane. Nanging sepira kagete Dewi Wresembadra sakwunya isining gendhoga kepareng medal saka telengira. Ing kono dasaring gendhoga ana setunggaling kampuh ingkang mujudaken kampuh semen jelengut. Sapandurat Dewi Wresembadra kaget awit prisa kalamunta agemira ingkang raka Raden Janaka ing wonten telenging kendhaga. Riwe gemrobyos nektra katonen marang sesawanganira kang raka Raden Janaka. Saengga datan enget purwa duksina pandelengan ketingal buyur temah ambruk kapisanan. Ambrukira Dewi Wresembadra geger para putri-putri ing kedaton Nurwati Dewi Senggotawati prisa kedadosan bawanipun lare kang durung spira yuswane melajar kapiyandhem dinanggep isining gendhoga mbebayani. Toplas kok ana kedadian kaya ngene iki mau kepiye ora sesembahmu kok nganti kaperloyo. Iki keterangan gendhoga kencana isine guna desti guna piranti. Aja kelayatan gage metu njaba matura Gusti Musi Nurwati Gusti Gendrawasang. Mangrukmining cakranira Dewi kramanira sagunung pitung gunung Koko Prabu kepiye Yayi? Miturut kabar ing sampun kula tampi pecahing kendi kencana janakanipun Badar Bulisrawa. Wah, wis isin-isin iki. Wis mangsa bodho atok pateni luweh ora luweh. Lajeng wonten peperangan antawisipun Janaka kaliyan Janaka. Menika wau kula tingali mboten wonten ingkang sasap, mboten wonten ingkang awon. Sami kadigdanipun, sami kanuraganipun. Ya mengkarek ditunggu sak kalahe ngendi sing menang ya kuwi adikku temenan iki. Samba, kula Rama kok wis ngadhep iki. Senggotawati sampun kula sowanaken ibu. Oh ya syukur. Lan ibu menika sampun kula aturi prisa mangke badhe matur Kanjeng Rama. Matur apa? Istanipun kula kaliyan Senggotawati sami sowan ibu menika wonten mergi sampun sami wawancara. Bilih istanipun kula tresna kan Senggotawati Rama. Ana-ana wae. Negulu kang purunan wis mikirke wanita. Wis aja dipikir. Pikir judeg-judeg warna-warna carung iso sisi wae ora. Marai judeg. Kok ngono ki marai ora apik.
Mbok menawi Rama sampun marengaken, iya sesuk tak pikir aja kuwatir. Tandya teka mangkono kocapa Pladera kang abdi mban. Gusti Raja kumala enten sinunggi tatan ngaturaken kendrawasan sinuwun. Bocah mban teka-teka tawang-tawang tangis. Oh sinuwun wonten kedadosan ingkang boten sae. Gusti kula Wara Sembadra sak sampunipun nampi pisumbang saking pertapan ngandong cinawi. Seda lho seda kepiye? Ambruk Tantaka mitra pamanggihipun para abdi trangyan Kendhaga menika isinipun guna piranti guna desti. Bukti nyatanipun saged damel sedanipun Gusti kula Wara Sembadra. Lah si sapa? Endang Senggotawati ya isih nang kono mlajar. Wis keparat mati aku. Sembadra. Ana apa kok nganti kantaka Yai? Aduh Rama, lajeng kula aturi paring pitulungan Rama. Kimanggaaken sinuwun, Senggotawati malah kepelajar. Ya wis. Aja kuwatir, aja suwe-suwe tak ungkuli kembang Jaya Kesema enggal pinaringana mulya jati, jati teman mulya. Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira. Wis enget Yai, sampun Kaka Prabu. Apa nyata kowe kena sumuking Kendhaga banjur tumeka ora enget marang Purwadasina? Mboten. Senggotawati wonten pundi badhe kula aken menika bilih anak kula. Lho, kok malah ngono? Kaka Prabu saempunipun telas isinipun Kendhaga Kencana ngandhap piyambak kula mboten pangling. Agemipun ingkang rayi Pangeran Janaka kampuh semen jlengut. Kula ketinggalan dhateng pasuryanipun Kang Mas saengga kula mboten enget Kaka Prabu. Cah edan ora. Geger-gegerke. Lah gene iki weruh bebete sing lanang. Nganti ambruk. Inggih, nganti akeh sing padha nganggep yen kowe kena sengkala, kena daru beksi, kena guna piranti. Yen ngaten mboten kenging sumuking Kendhaga, ora bocah mban ming prisa ageme Dimas Arjuna, ya kagungane Dimas Danawikara. Lah ming weruh jarike kok ngantek semrepet. Ning ngono ki ora mokal kok. Ora mokal. Karang sing jenenge katresnan jati ngono men. Ditinggal kakunge pirang-pirang dina angger weruh agemane ngono mak kratap. Ya iya. Wong aku yang angger ditinggal karo bojoku Mas Suwar. Angger weruh katoke cementel. Kelingan kegambaran. Iya, sing ora mengkono. Wong katresnan mulane kuwi. Kula aturi madosaken Senggotawati badhe kula aken yen menika anak kula piyambak. Iya, ku tak goleki. Senggotawati rak mboten napa-napa. Ora, Mas. Kowe iki wis rasa melu kiwak-kiwi to, Samba? Nyudek-nyudeki wong tuwa.
mengko tak golekane Senggotawati. Putri iblis, putri setan Bedaganala. Kowe tekan kene nggawa sengkala kowe droni. Kula mboten dosa sinuwun, kula mboten dosa. Kula badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing andong. Wis ora ngono. Pancen gelak-gelak bumi. Tekan kene den penyakit candang mati, Drek. Aduh mati aja. Sing ora apik tekonmu sing gegilani jemberi jagat ngreget ngerti bumi Negandrawati. Tak guang bangkemu tiba tekan ngalas pangano kewan galak satu mati penyakit. Koko Prabu, kepiye Yayi? Senggotawati sampun pinanggih. Wis. Lah sak menika mati. Dipun pejahi. Lah nggo apa? Dipun menapak nenggala. Teksek. Lajeng kuwandanipun guwang, mati kok dingu. Menika naminipun Koko Prabu Keladuk. Menika wonten negari Ndorowati ingkang waosi kula yen damel raja pejah wonten ngriki menika ateges nglanggar dumateng peraturan negari Ndorowati. Wis ora berduli nglanggar mapan kono gawe Rajapati, utang pati nyaur pates rampung kok. Ana-ana wae kene iki pikire mumet-mumet mah. During-uring. Sembadra mboten pejah. Sampun kula ungkuli Sekar Wijaya Kesuma namung semaput. Semaputipun Sembadra ora merga kena guna piranti ning weruh ageme Dimas Janaka kampuh semen jlengut. Malah menika wau saking pikajengipun Sembadra supaya Senggotawati digoleki diaku anak, lah kok malah dipateni. Bacut. Kaya kesusu diguwang ngono lho. Lah wis ra urip kaya kowe iki. Barang wis ra urip mongko ora gorek ra guwang nggo apa? Ora maperno-perno. Senggotawati menika lare menika wonten ingkang mijakaken. Lah iya apa urip dhewe nek ora ana sing mijakke sapa? Yen nganti ana kedadian wong tuane ora trima, niki mangke rak dadine negara Ndorowati kanggo ajang perang. Wis aja semelang. Nek ana aku tak tandangane. Oh iya. Namung benjing malih yen wonten menapa-menapa sekinten menika ragi bebayani dikecekel cek terus lebokke pakunjaran bleng. Yuk digoleki sumbere. Yen pancen nyata-nyata menika dadi sumbering memala dipidana sing murwat kalan keluputane nek ora diculke diparingi kanugrahan aja kesusu dipateni. Wis kebacut. Duh, Rama kados pundi?
Senggotawati dipun pejahi mongko kula tresna kan Senggotawati. Wis ora usah omong, aku ki sedih tenan tak kandhani. Wa Prabu tega kaliyan Senggotawati. Wis, sesuk tak ijoli rubiyem mboten. Rusak sono wae. Kok ngono dipikirake malah ono. Nek pancen ana apa-apa tangguh sapun Kakang. Semayar gandes obah pacak dodo kulocak ning nang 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 ning angger ana mesti ora laras Bagong ra yo ning nang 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 ning ngono kok lah ya to wis cocok to ning nang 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 ning ora kowe kok do ayem temen pikirmu. Nggih. Lah witene ora diyem-yem iki tekan negara Ndarawati. Lampun iki mangke mriku wis gedhe pun beteng negara Ndarawati. Pikirku ket mau kok ora kepenak kaya ninggal bocah nang pinggir jurang ki ana apa Petruk. Padha kali kula ket wau kula nggih deg-deg sar. Aku iya ket mau kaya ninggal blumbang nang pinggir bocah. Semelang nek kecemplung tratabang reng ming trataban kaya seragam lho kaya ya apa aku ya deg-degang kaya ninggal panganan ora tak tutupi kaya rumangsa digrumut ngupah rek-rekane Bagong wis ora apa ngono domongake ya ora nyuwara mak kresek ngono ta melang-melang kaya aku ayo ora Petruk kok dadi kaya ana manuk dandang padha lelumbungan kaya napa kok prindang-prinding aku Gong tilik ana Gong kowe iki mlaku bengi ora wani ijen ora aku sing nilirak ya kok ana wong wedok turu nang kene iki mambengi tas kanggo nang endi iki Mbak. Mungu, Mbak. Kok anyep. Amit-amit tak deloke raine kok. Woi! Lapuran. Kang rayu sedok nggon kene tatu lapuran selesai. Senggotawati kowe kenang apa Diajeng yen mati bareng kelawan pun Kakang Diajeng iki kenang apa Nalagaring Ndara wong nyumbange mati iki wong nangis po sapi ya iki wah jasmu ngenangi gegerku aja nek nganu lambene diawet to Gong ora wong mati nyumbang kuwalik wong nyumbange mati marai keronto-ronto Truk
Nek aku dimundur bodongmu ngenangi cengen. Ana-ana wae Bagong wis ora. Sapa sing mateni adiku Senggotowati aku belakno ora trima banget aku. Iki sapa? Kowe takon karo aku angka Amidusa. Kowe sapa? Baladewa. Nggawa bangkene Senggotowati. Iki adiku tekan negara Ndrawati nyumbang. Apa sababe adiku tuwing pati ora tedeng aling-aling sing mateni aku. Yen pancen ngono Baladewa aku belakno kantun kowe. Tambah mayit reng apa blaik Ndara Amidusa bareng sedo kan Ndara Senggotowati. Awake dhewe kepiye dong? Wah jan wis menek kok ngono aku tak temandang aku. Iki sing mateni Ndara Baladewa. Wis aja kuwatir, ngamuk aku. Arep ngamuk nandi nang warung. Ngamuk nang warunge dudu-dudu. Petro, apa Pak sing mateni bendaramu sapa? Ndara Baladewa. Kabeh iki. Wis andum gawe. Gareng karo aku sowan ana pertapan ngandung Cinawi. Yes arepa sing dianak wonge kebak memala tak kandhanane yen anake mati pateni wong. Aku Pak, kowe karo aku matur karo Ndara Penemban Begawan edan taun mau. Daturke nek IP-ne mati ya, Gong. Ya wis aja kesuwen, cepet yo mlayu. Iki kaya Semar. Nggih. Kenang apa? Kula matur ngersanipun Sang Tapa. Iya. Kang putra Ndara Senggotowati. Sedo. Penemban Kang putra sedo. Anakku Senggotowati mati mar. Nggih Penemban. Aduh anakku. Tak trewangi kaya mengkene iki aku mrihatinake anak temah bapakmu isih urip kok kowe andang dhisik ngadhep ana ngayunan padha. Aku arep nungkuli anakku ora iso tangi mar. Lah ora karo-karuan. Njur kepripun Penemban? Aku kepeksa weruh anakku Senggotowati kaya ngopo. Tacarita Kocapa Begawan Bathang Sudolan cengeningaken mang ciptaning rasa. Wusana katarima telenging tias kabiyantu marang keparing Jawata. Memala kang tumama marang Hanggawi Sang Wiku giya kakirikaken bablas mari tanpa tinamba. Prisa kang putra gilang-gilang waspa katon kumembeng tetes sangka pepadane netra.
sungkem marang Padhan Ugeng putra Senggotawati kaos kilang-kilang kuwanane. Wedok nggir Senggotawati kowe tak tresnani nggir kowe kok andang mati. Karang anak sing digemateni aku njuk kelingan Siti aku. Marun sing mateni anakku sapa? Baladewa penemban. Baladewa kowe mateni anakku Senggotawati bapakne Belakna. Petruk bali nggih. Waras Tru, ilujeng syukur. Waras Gong, syukur. Njing malih niku nek ngendika sing apik nggih, nek Kang Rayat jeng tindakan niku di kowe nek mangkat-mangkat to muga-muga slamet. Ngoten nggih. Penyen warak weling Petruk nek ana apa-apa adikku kowe omong karo aku. Lah ana kedadean. Pendhita niku nek ngendika aja celemang-celemong. Ana kedadean apa? Lah niki Kang Rayi niki. Nang apa, Truk? Lah genah seda ngene kok. Mati nggih, sebabe ilang nyawane. Udelmu bodong. Adikku mati, nggih sing mateni Baladewa. Aduh, adikku mati. Malah kumat Truk. Kabari adine mati mah sirik-sirik rono kaya. Aduh mati aku. Baladewa mateni adikku tak labrak Baladewa. Iki sapa iki? Takon karo aku Begawan Edan Sudalamong. Kowe sapa Baladewa? Lho. Ngerti karo aku? Gunung Merapi jebluk. Kowe wani mateni adikku, angka midosa. Ayo Kakang Nipe belakno aku, belakno aku, belakno aku, belakno. Bule-bule. Woi! Penyakit lebrek bebule aku ya.
iki ana pandhita buta. Ya aku Bathang Sudalancang. Ayo Baladewa aku belakno. Matine anakku Senggotawati toceh niku lho. Sanging ayuda mawas punang sagunging Prawadya bala ing Yayi Kresna kula Prabu Yayi prisa apa ora yen pun Kakang dinggo bal-balan mangertos nanging senajan to mekaten Koko Prabu rak sampun ngendika yen ana apa-apa ditanggung jawab. Kula sumanggaken Koko Prabu. Wis saku-saki pasrah bungkuan mati nek perlu patenana. Aku ora wani bapakne Senggotawati ora nrimakake ipene wong Kamidosa ora nrimakake. Yen Koko Prabu sampun ngendika mekaten sakmenika namung kula pasrahi. Para kadang Kurawa ing sami dhateng wonten Praja Ndrawati amawahi ruwet rentenging praja. Kados dene Paman Durna ingkang tumindak culika nyamun dhateng Bulisrawa Pindhawarni Dimas Arjuna. Munduripun Kurawa gandeng menika ingkang beta Koko Prabu kula sumanggaken Koko Prabu. Yen Koko Prabu mboten saged ngunduraken Kurawa kula mboten tanggel jawab pengamukipun Sudalamungan Bathang Sudalancang. Yo, mengko Kurawa tak labrake. Kacarita Kota Pawong Agung Ndrawati ngasta pusaka Kanjeng Kyai Cakra Baskara. Ingkang wis kondhang iku senjata pamungkas. Lepas sangka asta tanpa gendhewa. Tumama marang Begawan Bathang Sudalancang lan Edan Sudalamong wusana Nuyanawi Baskara Titimangsa. Bathang Sudalancang badhar Raden Janaka. Momong ingkang putra sampiran Dewi Senggotawati. Edan Sudalamong badhar Raden Gatutkaca. Angka Amidosa Raden Abimanyu Endang Maryoneng Dewi Siti Sendari. Kawontenaning Praja Ndrawati wis katon padhang trawangan.
Lawong kaipe Janaka inggih Koko Prabu. Sapa sing dadi Bathang Suda Lancang? Kula. Oh. Iki putramu? Inggih menika kalian Ibu Sampiran inggih menika anak kula saking pertapan. Kula prihatosaken tok tapake. Inggih. Ngerti ya, Di? Samba mau weruh putramu kepencut. Mula ki pun Kakang nyentelke rembug. Nek ana dina kang apik pun Kakang bakal tekan Madukara, wase iki sesuk tak jaluk, tak jodokke Samba. Inggih. Manjere. Ya. Barak ya sesuk. Sing dadi Suda Lamung kula wae. Sampeyan to sing kejeblugan Gunung Merapi wae. Iya, Bagong. Lah Abimanyu kula engko amidosa. Banjur pertimbanganmu. Adi kula pun Endang Maryoneng ih diajeng Siti Sendari ingkang kula priyatosaken madosi Dimas Abimanyu. Oh. Lah Bagongmu dadi apa? Waduh, malah ora dadi ya wis. Wis. Tak perlok-perlokake malah. Oh, tak kira ki nek malih ora malih. Wantek. Yayi, kula ngerti yen Dwarawati wektu iki ana Janaka kembar. Iya. Tak pasrahke marang Si Adi lan Senggotawati Abimanyu karben lerem ana Praja Dwarawati. Dena kula Rama kowe aja lunga-lunga. Inggih, kaliyan Kang Mas Abimanyu. Iya, aku tak niliki Janaka ing ana alun-alun Praja Dwarawati. Inggih. Nyuwun pamit Koko Prabu. Sing ati-ati ya, Di. Kadangipun Kakang Yayi Bratasena teka nang Praja Ndrawati wangne sajak kesusu tindake. Tresna kakangku ditunggu ora rawuh-rawuh nganti aku dutus sowan mrene. Jlamprong lunga ora bali-bali. Adimu Janaka, yo. Si Adi aja kaget. Wektu iki Dimas Arjuna wis timbul ana Praja Ndrawati bebarengan lan putramu Gatotkaca. Putramu Abimanyu. Wah, nek ngono tekaku mrene iki tiba kebeneran. Iya. Malapun Kakang minta senjata pitulu marang Si Adi mbok menawa ruwet ing Praja Ndrawati mangsa bodho tak pasrahke marang Si Adi. Murih bisa tata titi tentrem. Aja melu-melu temandang. Marang Sang Arjuna. Oh, asmunya kamanungsan liring kang eka dikamantyan lana kongasing mawas risang leng-leng bronto.
Iki Janaka sangka ngendi? Ola kowe le kondur ya apa? Nembe iki mau. Sok meneh ki nek kira-kira kirada wigati yen lunga krak ya kandha-kandha. Aja njur kaya kono upama ta ora ana aku. Bojomu sida digawa wong. Lah kowe kuwi sapa? Pangling lawan pun Kakang Bathara Kumajaya. Matur sewu sembah nuwun kulun penyan kersa paring pangayuman dhateng Diajeng Para Sembadra. Gandeng Siarti wis kundur. Aja wani cerak Janaka iki bodho kalani becik pasrahna marang Kakang Begawan Anoman ngestokaken dawuh. Tak pasrahke marang Kakang Senggana Janaka kang sangka negara Rancang Kencana iski coleka mangke kula tandhangane. Capo Raden Janaka sangka Rancang Kencana ketaman Aji Maundri Skodane Sang Wiku Begawan Anoman ilang sipat Raden Janaka badar yitmane Prabu Dasamuka. Aja tok uyak-uyak sing ngono. Dasamuka kowe ngremake peninggal padang gelem bali ora? Ora gelem bali aja takon desa. Antem Aji mati. Yo tak bali mati aja. Sak rambut bisa metu tak pantek wesi pulau serane bisa metu nyoto kowe digdaya Dasamuka. Dasamuka ilang tak kedhepake nek ora enggal tak tututi bali ora urung kedrawasan. Ucap Raden Gatutkaca ing sangka negara Rancang Kencana. Wangsul wonten sela-selangan sela sapa tambu sapa sejatine kuwi yitmane Raden Begananda. Pancen senengane cok malsu sampean. Iso gawe Janaka sampean penyakit ora patut iki. Prandek Prawi takoni kowe mukir kowe durna. Nggih. Lah kok dadi iso gawe Janaka kok ora omong-omong wingi-wingi. Namung kula sadhe mira-mirang.
wektu niki Janaka gawean sampean Badar Bulisrawa ateges mirangke kula. Nggih. Kula sampun tobat lahir batin. Jelak mati penara 1000. Sampeyan gelem bali teng Sukalima, para kadang Kurawa gelem ngejak bali amun takon dosa. Labrak. Nggih. Bulisrawa sabali. Nggih. Saniki. Nggih. Wis rasa mikirke Sembadra ya, Ngger. Nah, wis rasa mikir Sembadra ya, saana-anane wae. Nggih. Mbok Mbodro, kula mboten lega yen mboten dawuhan Mbok Mbodro. Wis meneng. Sesuk tak pikirke ya, sesuk aja semenang ya. Nggih. Kula gandrungan Mbok Mbodro, Man. Ya bener. Dicuni, Kula pun Bulisrawa jak bali dicuni niki ndak rada bocah niki rada anget iki. Ibu Bulisrawa kondur. Njing napa kula mondhong Mbok Mbodro, Man? Terus pundi, Man? Pun sesuk kula gawekne pun kaji pun. Wis sesuk karben direkodaya mulih Sembadra gelem dadi bojomu. Aduh, Mbok Mbodro. Kasawa aku Werkudara Wisama. Tirika muka belakno setane pepundhenku. Yayi Prabu Janaka uncali sikil. Tak mlayu ora julke taguak tiba syukur aku ora tiba nang kamu. Bocah prajurit glu aja tok arepake Werkudara ngamuk kowe dirodo metu saka wantilan. Aman dibongkok gendera digulung bali ana tanah sabrang kanca bali. Seno, apa boleh kakangku sakwise bisa purna tata tentrem Dimas tak jak ngadhep Yai Prabu Bathara Kresna muji syukur marang keparing jawata geni karutaning praja wektu iki wis bisa manggih pepadang. Muga-muga pinaringana tata tentrem sak lawas-lawase tumindak ingkang puraprayoga becik kabuncang kang adoh ingkang apik tunilodo lan tiniru marang para putra wayah ing Pandhawa. Boleh kakangku tak dherekake